Assalamualaikum Bu. Ini sopo iki? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma suril islam wa al muslimin wa alaihi kafarata fardholimin. Tombo ati iku ana 5 warnane. Kaping pisan maca Quran sak maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Papat weteng ira ingkang luwe. Kaping 5 dikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa anglakoni. Insyaallah Gusti Allah ijabahi. Mustika laras. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma suril islam wal muslimin wa alihi kafarotal wal dolimin. Tombo ati iku 5 ing warnane. Kaping pisan maca Quran sak maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat weteng ira ingkang luwe. Kaping 5 dikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa anglakoni. Insyaallah Gusti Allah ijabahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Surah kompak belas sing kene kok. Kurang mangan be. Wis maem. Aku gumun ora. Piye? Sing jawab salam ora kompak, kadang rasane tanggane kompake ra karuan lho. Nggih, ndak apa-apa, mboten napa-napa. Baleni Rot, baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah rak ngono. Nggih. Luar biasa, matur sembah nuwun dumateng bunda-bunda cantik yang sudah hadir nggih Mas. Nah, iya. Alhamdulillah sowan wonten Ladan Pelem Ning gone Desa Pelem. Nggih. Iya. Wonten dalemipun sinten Mas? Ning gone bapak sing duwe gawe. Lah ya sapa? Lah seroh sapa nek kenal lak buah omongam. Koclok. Wis seroh, aku asline wis seroh jenenge Bambang, Pak. Jeneng iki ning gone daleme Pak Bambang Bos Duren. Bos Duren? Iya, Mas. Luar biasa. Pak, Mulane kuwi Bu Sindan omahe Kaliprak. heeh.
bar tiduran iku nang ketoprak. Nggih, luar biasa. Ning gone Pak Bambang. Pak Bambang nggih, Pak Bambang. Tur nuwun Bapak Bambang kang sampun menika apa menciptakan satu wadah silaturahmi kanthi pajan agung apa iki Mas? Acarane napa menika? Peresmian warung ya ana bakso. Kowe iki koclok piye? Koclok kowe iki. Ora wong iku idangane kok, suguhane iku. Alah. Lah Kak ya Allah, pas aku tak ngresmekno warung. Mboten. Niki napa Bu? Walimatul khitan, Mas. Aku yo urung tepang tekaku keri mang. Nggih, walimatul khitan. Asmane sinten? Ji. Asmane sinten, Bu? Dalem. Sapa le? Davin. Oh, Damin. Damin itu tukang syuting celuk-celuk. Davin. Iya. Dek Davin. Kok bengi kirim kirimno aku ya. Davin. Dek Davin, yes, Dek Davin. Aku ora patok krungu rumangsaku ya Damin. Damin lo tukang syuting. Dek Davin, iya. Oke, luar biasa menika kagem sedaya suwe gak temu dulur-dulur pelem. Alhamdulillah menika saged derek mangku bahagia seneng-seneng wonten dalempun Bapak Bambang sekeluarga kanthi dicara walimatul khitan putra kinasih adik Davin. Wis muga-muga Dik Davin dadi bocah ingkang sae. Amin. Bocah ingkang pinunjul, bocah ingkang soleh, migunani tumrap nusa bangsa, luwih-luwih mau ngenyang agama iso bangun miturut apa sing dadi dawuhe wong tuwa. Amin Allahumma amin. Ngombe jamu diadahi gelas sing tegese muga sedaya tamu mugi pinaringan seger waras. Amin. Dongakno gawe kerak pringe tuwa sing karepe iki Pak Bambang sing wis kersa nanggap ketoprak muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Dik Davin iki mang metu awak dhewe selawatan. Iya bener kok Mas, awak dhewe kudune ya budaya ya ngagama. Lho iya no. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma suril Islam wal muslimin wa alaihi kafarotul fardholimin. Iki mang tombo ati solawatan iki akeh takjak solawatan ben mudeng kabeh, ibu-ibu ya mudeng, adik-adik ya mudeng. Solawatan zaman saiki wis manut Mas, saya meneh ngene lho Mas. Piye? Iki sapa wong sing gelem akeh-akehi maca selawat, insyaallah entuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin. Amin ya robbal alamin. Sing iki lho Mas lagi ngetren. Sing piye Mas? Tak dudono. Heeh. Ando. Londo ndi londo? Dipangan kucing. Sapa ndak iku to? 150 ye. Oke, ya. Yo. Maaf do dititipi salam aku lali kok, Do. Aku lali, Do. Ngene, yo. Piye, Mas? Anu, aku pas live, aku titip salam kanggo tukang orjen lho. Sik ning gone Mustika Budaya tukang orjen iku akeh. Sing sapa? Mas Londo. Lah maksude titip salam ngono. Mas Londo sing untune gigih aku ngono. Wong kok seneng aku ngoceh selawatan. Oke, siap. Sunnatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bapakku NO, ibu rong sunat. Loh, piye?
Alas yang penting cocok nih loh Mas. Bapakku NO Ibu rong sunat. Ada dadi guyu kene. Lho kowe iki iso selawatan. Sing bener piye nek mbok salahno? Lah mang ora kowe ae. Lah kok mbok amuk iki lho. Iku aja mbok amuk. Kuwi bener mbake kuwi lho. Piye? Bapakku NO, ibu muslimat. Lah apa kok urung sunat? Lah nek ora percaya dolan ning nggonku takono mbokku ora urung sunat. Ngayal iya Mas iya. Aku mau lho, aku balik. Maaf. Bapakku NO, Ibu muslimat, Kang Masku angsor, Mbak Yuku kondor. Lho dalah. Ada diguyu gene. Tak sewaduk tekan jlubang kowe kok. Sumpah krunguku ngono kok Mas. Ora ana Mas kok kondor iku ora ana Mas. Mbak Yu kok kondor iki. Lah sing bener piye? Kang Masku angsor, Mbak Yu fatayat. Mbak Yu fatayat. Lah apa kok kondor lho? Iya. Ono kleru ya dibenerno ora satekno su. Wong wedok kok kondor iku sing kondor apane? Iya Mas. Baleni Mbak Yu fatayat. Mbak Yu fatayat ngono ya. Cocok Siap. Mbak Yu fatayat. engko sik. Kancane urung bengok kok fatayat kok terus. Iya kok. Mangkel aku. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yazin habibillah. Deng eling ya. Bapakku kondor mbok. Walah, malah melok kowe. Sik. Aduh, Pak kondor. Wes cocotem dhewe jeblon diledek. Ngono kok ngamuk kancane. Emakku lho kestrom kowe. Ayo cangkemmu dhewe kuwi kok. Bapakku NO, Ibu muslimat, Kang Masku angsor, Mbak Yu fatayat, melu NU mesti nikmat. ngalor ngidul kena asam urat. Setruk ora usah. Setruk sing nyanyi setruk ora usah. Galah. Iyalah Mas. Nyalon ngidul gawa berkat ya dus wedhus. Lah iya bendina nggawa berkat mangan iwak terus lha apa ora kena asam urat. Ngayal senengane. Ngalor ngidul gawa berkat. Iya. Eling-eling. Iya kok. Lah iya. Tak terusno ya. Oke. Baleni. Baleni ae. Baleni. Bapakku NO, Ibu muslimat, Kang Masku angsor, Mbak Yu fatayat, melu NO mesti nikmat. ngalor ngidul nggawa Berkat deng cocok. Wong urip mung sepisan. Ya wis suwe. Ya wis ket biyen nek urip iki sepisan, lah engko nek blungsungi dak ya ula. Iki mono solawatan. Lah aku terus Angkrek tenan kok. aku terus piye? Kowe udah ae nunggone Bambang ngono lho. Lah aku udah mlayu rono ya ditutno cah cilik-cilik. Ayo ndelok kethek butute ning ngarep lah ngono. Ngomong terusno. Oke. Terusno ya. Wong urip mung sepisan Karo kanca jok rasan wong urip kudu sing iman. mal mula ayo padha selawatan. Deng wong urip kudu sing jembar. Mula ati kudu sing sabar. Ranje duit kudu ikhtiar. Mula ayo utang bang mekar. Mas
masuk ta ora? Masuk iki marahi mbok dhewe lho mbok. Masuk wong kowe hobi ya. Bianter guyune. Hobi berarti. Lah wong kono banter bolongane ombo kok ora banter. Hobi. Terusno ya. Oke, siap. Wong urip jo kakean dosa. Yen kakean dosa kecemplung neraka. Kecemplung neraka. Ning neraka diapakno. Ning neraka bakal disiksa. Deng. Bener. Wong ki tumindak apa tergantung tumindak pakatine nalika urip ya Mas. Iya to Mas. Mergo ngapa wong urip ning alam donya iki ngunduh wong pakarti, ngono lho. Siksa neraka iki ya pancen ana. Ana Mas, yakin kuwi ana. Ana to? Ana. Tak takokno nak ngono. Tak pangsuli. Sing ngincengen Diculek mripate. sing rasan-rasan Disuwek lambene. disuwek lambene sing nyolongan Diketok tangane. sing demenan Diketok. Sing muni manuke emang sapa? Kok kene lho manggabre bu. kalau mbok dhewe melu kabeh manuke jere Sing muni mang sapa sing muni? Aku wis meneng ae kok malah diterusno. Apal men lho. gagah aku anggere selawatan iki aku wegah mesti sing nyauri wong wedok-wedok aku teko kono sing nyauri wong Kowe wedok-wedok anggere takon jane aku wis mau mangsuli lho Mas. sing ngincengen Diculek mripate. mergo sing dosa Mripate Mas. sing rasan-rasan Disuwek lambene. disuwek lambene sing nyolongan Diketok tangane. sing demenan Takok Bambang ae. sing digawe lah wong sing digawe kok takoki Nunggoni bakso. Kowe takok teko kono. Senengamu. Lah sing roh ya sapa? Lho ora ngono, sing jawab kok ya buke lho. lah wong mbok dem ya apal ngomong aku anggere selawatan iki mesti jawab wong wedok-wedok manuke diketok gak aku Kowe roh manuk piye? gak tau Kowe roh manuk? roak Roh manuk? aku duwe no Mas Manuk gendilang, ngerti. ngertos Dekuku, ngertos perkutut. ngerti Mas Lah saiki takonku. piye Mas Manuk apa sing betah anyep? nganggo jas udan Ora, salah. manuk ning ngarep pawon Keliru. manuk srimbombok ulune aki Ora bener. manuk lang Salah. lah sing bener apa Manuk apa sing betah anyep? heeh Manuke wong Daud. kok iso Wah dikum sedina tenang ae kok. Takoke wong Daud ora percaya. iya ya dikum sedina lho ya Ya ora kanyeben kok Mas. lah saiki manuk apa sing oh mebreng ngetan terus Nah, manuk bingung. ora iso Manuk mendem. ora iso sing mendem kuwe Ora enek. ana Ora enek manuk mebrong-etan terus. ana Manuk apa? manuk apa sing ibreng ngetan terus manuk kok kulon celuk-celuk Ini telek piye? Ya wis suwe nek manuk kokulan iki mibreng-etan. Lah, iya. Ora ana manuk kokulan nek mibreng ngajeng-ngajeng idun. ora usah terus ngene lho Piye? aku iki kok gak ketemu karo ndaraku mang piye iki Ngene lho Mas. piye Jan iki kabeh iki aku nek mbok jak seneng-seneng iki selak karo batinku, mergo apa aku ngelingi karo kahanan. lho sebabnya ning ngene kon seneng-seneng lho Mas Iya Mas. lah nggih lah kok iso Kowe kondo nek gak ketemu karo bendarane Raden Subatra to? Raden Subatra. Subrata sapa Subrata Subatra. Bro To. Subrata Suwabrot. Yes, pokoke kuwi Raden Subrata. Lah. Iki wis ora cumondhok ning gone Kabupaten Trenggalek mergo wis ditundung minggat karo bapake. masa iya lah Tung Sumpah. ora usah ngene terus drijim karek telu aja ngene terus kowe nak ilang Ya kemong gara-gara arep dirabekno entuk Suminten iki ora gelem. Wah terus diajar terus tundung. Mosok kowe ora ngerti ora, Trot? ceritane piye Ngene lho ceritane. Ngene tak ceritane.
upamane dadi Subroto. Aku dadi Subroto. Aku pakane. Kowe pakane. Kowe tak rabekno gak gelem. Aku mau. Emoh ora gelem. Cetane ngono. Ngono cetane iki ngono. Kowe dadi bapake. Aku dadi Debyong Alim, Bupati Trenggalek. Aku dadi kowe anakku sing jenenge Subroto. Ya aku ben cetha ngono lho ben cetha. Dirabekno mo. Oke oke. Siap. Iki ngene critane ngene mau. Nger Subroto. Dawuh Rama. Para maju leh mung ngadhep ning gone ngarsanipun Rama. Nggih, matur sembah nuwun Rama. Ngerti sira tak timbali supaya sowan ning ngarsane Rama. Ngaputene Rama, kula mboten mangertosi. Ngene nggih anakku sing jlonet bocah bagus. Nggih. Ora suwe meneh sliramu ganteni pun Rama jumeneng bupati ana ning Trenggalek, Nger. Nggih Rama, matur sembah nuwun Rama. Ning kabeh mau ana syarat lan saranane, Nger putraku Subroto. Oh, dados saderengipun kula jumeneng dados bupati. Wonten saranane Rama. Ana putraku Subroto. Nuwun sewu Rama. Syarat saranane menika menapa Rama? Kowe kudu palakrama utawa rabi. Kula kedah rabi. Iya no. Nuwun sewu Rama. Kula dereng gadah titikan wanita Rama. Nger Subroto. Perkara bocah wadon kowe ora usah golek. Pun Rama iki duwe titikan kanggomu. Jenengan sampun gadah. Aku iki wis duwe calon minangka dadi garwamu, Nger. Ora ana loro telu mung sajuga suminten. Suminten Rama. Mula saka kowe kudu manut Rama. Kowe tak dhawuhna entuk suminten, kowe nek wis dhawuh karo suminten kowe dadi bupati ning Trenggalek. Waduh ngapunten Rama, saderengipun boten ateges kula mbadal dawuh panjenengan Rama. Sebabipun kula dereng tepang kalih suminten. Kedahipun kula boten purun Rama. Iye? Kula boten purun Rama. Kowe ora gelem? Boten purun Rama. Nger Subroto. Dawuh Rama. Kowe cilik tak gedhekke, kowe bodoh tak pinterke. Barang saiki kowe wis gedhe, barang kowe saiki wis pinter, kowe wani badal dawuhipun Rama. Sepisan meneh pun Rama dawuh marang sliramu ya, Nger. Nggih Rama. Gelem kowe tarabene untuk suminten ya, Le? Kula boten purun Rama. Piye? Waduh. Iya, krek. Ono ngene iki barang, Rek. Ndak mangjo ngene. Aduh. Nggih Rama. Kowe ora gelem. Sepisan meneh pun Rama dawuh marang sliramu. Nggih Rama. Gelem kowe tak dawuhna karo suminten ya, Le? Kula boten tresna kalih suminten Rama. Piye? Kowe ora gelem. Anak kurang ajar. Kula boten tresna kalih suminten. Kowe saiki wis wani karo Rama. Alah, Rama asu. Anake dikepruwindase. Sebabipun kula boten tresna kalih suwinten Rama. Rama. Loh. Oh, samber gelap. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu, walau kini dapat ganti seorang ibu tiri. Lah gembok ndasem engko. Barudan piye? Iya barudan. Barudan. Ya wis kebeneran teko kene kowe. Napa? Beneran. Iki di Sulasi Surak ku gebyakan campur sari ning tak kei lakon. Gebyakno campur sari ku tak gebyakon ning tak kei lakon. Nganggo fragmen. Pamen. Cocok iku ya ya. Gelem kowe? Ben laris nek bar gebyakno. Lah aku nak aku laris, kowe kan bapakku. Kowe njaluk rondo pira tak tukokno engko. Lah aku ki mbok anggap gremo piye? Lho ben sehat. Lah fragmene nganggo judul apa? Lakon ae. Lakone koyo dina iki mang. Lakone apa? Suminten Edan. Wah, ceritane sing gak mudeng aku. Ceritane mosok ora mudeng ya, Pak? Gak mudeng. Ceritane iki Subroto. Iya. Dirak karo Suminten. Iya. Ora gelem. Heeh, iya. Dirabekno ora gelem. Ora gelem. Terus yuk terus diajar. Subrotone. Heeh. Lah sing dadi Subroto sapa? Kowe. Matam katarak piye?
Kadek katarak iki. Lah Pak Amis tuwa mbok dadekno Subrata. Wis lah sing penting payu kok. Iya. Kowe tak dadekno Subrata, Iya. terus tak rabekno kowe ra gelem. Iya. Aku pakane. Heeh. Kowe dadi anake. Iya. Bosok kowe. Penting to dhuwit ya. Iya. Iya. Kapan malesku ndasku gembuk. Subrata, Kon apa? kon elek tak bacok. Piye? Dawuh Rama tak timbali. Oh ngono. Subrata, Wonten dawuh Rama. anakku kena stroke dancuk. Aduh. Mlaku anak bupati. Lah piye? Ya sing biasa. Ya. Subrata, Wonten dawuh Kanjeng Rama. bocah kok bagus kaya ngene. Lah korsine ndi ki, Mang? Wonten dawuh Rama. Iya, Subrata. Ngerti ya Nggen? Napa Rama? Bocah bagus, Nggih. putrane Rama. Nggih. Rama iki wis sepuh. Delok kas lumengser dadi bupati. Saestu nggih. Lah, Nggih. sak bandure Rama lumengser dadi bupati, sing jumeneng dadi bupati ora ana liya kejaba sliramu ya. Kula Rama. Iya, no cah Matur bagus. sembah nuwun. Subrata. Dalem Rama. Ning sadurunge sliramu dadi bupati, Nggih. kudu rabi luwih dhisik. Palakrama. Iya no cah Injih, bagus. Injih. Lajeng pikantuk sinten Rama? Entuk suminten ya Le ya. Suminten. Heeh. Nggih, nuwun sewu, kula mboten purun Rama. Hei, Mboten purun. kowe ora gelem. Nggih. Ya Mboten iki. purun Rama. Gentenan aku sing ngempuki ndase. Kita nempuk-empuk bareng ya. Ora kok lho ning guri empuk-empuk. Empuk. Subrata. Wonten dawuh Rama. Rabi karo suminten ya Le ya. Mboten Rama. Kowe ora gelem. Kula dereng saged nresnani tiyang estri Rama. Kowe ora gelem. Mboten Wah, Rama. bajingan. Aduh, ana ngene bareng. Ana leh, Pak. Iya. Aduh. Pripun Rama lajengipun Kowe Rama? berarti wis wani karo wong tuwa ya Subrata. Mboten kula mboten wani kalih wong tuwa Rama. Lah kok ora gelem? Lah kula dereng tresna Rama. Subrata, Wonten dawuh. kowe ngerti aku sapa? Alah, mulane wetonem bancaki ya, Lek. Kowe bantah. Rama kula. Tak labene untuk suminten ya Le ya. Mboten Rama. Kowe ora gelem. Mboten. Lho kepala tenan. Iya. Aduh. Walah. Sirahku anggere dipotong untuku mak piur. Walah. Ngantek gini. Najan kowe ilang digondol garangan nah hatiku tansah kelingan Apike kelakon sedih tenan kowe. ana apa ya Mas? Ana apa ning ketoprak? Ya wis ro nek ana ketoprak sing kandhane tahlilan ya sapa? Maksude ngene kebeneran kowe ketemu aku. Kebenerane manggon ngendi? Aku ape gebyakno sasi sura. Lho gebyakno kuwi dak ya urusamu. Ape tak weki lakon ora ketang sithik. Pramen. Iya. Lakone suminten ya edan. dak ya wis genah wis setono. Lho suminten edane karwane wis cetha. Heeh. Paragane bapake ku lho Debyong Alim sapa? Terusan Subrata sapa aku entuk kok. Lah kuwi ya urusamu wong sing nampa panjer kowe kok ngomong. Iya. Ning ngene, kowe tak dadekno Subrata, aku bapake ya. Masa aku dadi Subrata? Ya ora apa-apa kan, kowe tuaku. Ya ora, ya nek perkara ngono kuwi aku manut-manut wae gelem-gelem bae. Lah ora ngono. Sing penting dak ya bayarane. Ya cocok ya. Kowe tak dadekno Subrata, wis kok ngono tak timbali. Tak timbali. Untuk bayaran tenan ta ora? 7.777.000. Aku dadi Subrata. Subrata. Iya. Tak timbali. Bileng dasem wis ya. Tole Subrata. Iya, Ayah. Iki Subrata telek piye? Lah piye? Wonten dawuh Rama. Halah wong anake lo Ayah ya wis lumrah wong anake bupati, wong anake tukang tebang tebuhe nyeluke papal. Zaman saiki ning kudu ning aja adat Jawa digawa. Dawuh Rama. Jeneng sira tak timbali arep tak polokramake. Ya, gelem ya?
Tak rabekno. Nuwun sewu Rama. Iya. Menawi panjenengan paring dawuh kula kedah palakrama mongko Rama. Iya, bener. Kula dereng gadahi titikan salah satunggalipun wanita Rama. Rama pun kagungan, Rama wis kagungan titikan bocah wadon kanggo kowe. Lajeng sinten Rama? Bocah wadon jenenge Suminten, bocah ayu semok blongo. Piye? Dados kula ajeng dirabekke kalih Suminten Rama. Iya, iya. Iya, piye? Kula purun Rama. Alah. Aja ngono ah. Piye? Aja gelem kowe pakne. Piye le Mas? Kepane. Lah nggih, ceritane ke nurut. Subrata. Wonten dawuh Rama. Gelem kok kita labene untuk Suminten ya Le. Mboten Rama. Piye? Ya ngene lho karepku. Ngono. Iya. Suminten, ae kok Suminten. Subrata, Dawuh Rama. parabekno ya, Ger. Nggih kula purun Rama. Alah telek kaya manglo lah, jentas. Wis dirabekno ora gelem bento piye? Ceritane gak ngono. Ora gelem pisan kesaben apal kowe. Subrata. Wonten dawuh. Apa gelem kita labene untuk Suminten Le? Wonten Rama. Ora gelem. Mboten. Anak kurang ajar. Aduh. Ora gelem. Wis apal? Wis. Wis apal. Suminten kok Suminten Subrata. Dawuh Rama. Ora tak takoki lah ya Le. Ora lah, wis ora. Sik jim. Ora. Sik. Lho, iki piye? Ora tak takoki lah. Sik. Ora urung ke mesti gelem. Sik, Mama. Jim. Ada jim. Ana apa? Doae. Ana apa? Modot. Cek. Wah, modar. Wis gak apa-apa sesuk mbleh wedhus nak mati. Aja blene wedhus. Lho ngamuke piye iki? Sik, ana apa? Ana apa? Sik, ana apa letung ambek wong tuwa kok. Lho sing rasa apa? Lho iki ngerti-ngerti ngamuk kok. Ana apa? Lah ora ngamuk gene. Kepara apa? Aku bocah kecoprakan aku mbok dadekno Subrata. Gene. Aku mbok pentungi. Bar pentungane lunga. Lah terus? Petuk iki. Tak dadekno Subrata. Ape tak pentungi gelem kok. Ya nganti subuh ya ora ngareso mentung sing gawe bekecot iki kok. Sing gawe lakon kowe. Maaf. Katerlek. Wong kok do tukaran terus. Ngene lho Mang critane lho tak kandhani. Ceritane iki ngene, Mas. Wis kowe kono ah, kowe kono. Ceritane ngene Mang Pak. Iki rak Kowe ben paham. rak nakono karo bendarane Subrata. Aku kan gak ngerti bendara aku jenenge Subrata kan. Heeh. Terus aku cerita, Iya. nek Subrata arep dirabeno karo Suminten ora gelem nganti diajar nganti ditunduk lunga saka Kabupaten Trenggalek. Nah, aku terus ngene. Piye? Kanggo nyeritani si Jarot, Ya. iki tak dadekno Subrata. Aku dadi Subrata kene pakane. Kene pantes. Lah ben cetha le, Pak. Iya. Subrata, Dawuh Rama. apa kowe gelem tak labekno oleh Suminten? Kula mboten purun Rama. Tak keprok mak. Yes. Nah, Bajingan iki lunga, bajingan bentung iki lunga, kowe teko. Genten aku. Kowe teko. Lah kowe teko mange, Pak. Iya. Lah kowe terus tak jak mange. Ramen, kowe dadi Subrata, Iya. aku dadi pakane. Iya. Ayo Iya eling aku. Eling terus kowe tak takoki. Heeh. Subrata, Wonten dawuh. kowe tak rebekno gelem apa ora le? Mboten Rama. Ora gelem mati kowe. Terus aku lunga Iya. Aku lunga. Lah iya aku lunga. Eling ya aku. Aku terus teko. Iya. Aku terus teko. Ora tak takoki lah Le. Ora lah. Paling yo balik neh. Pak Bambang imboi Pak ndandakno ndas, Pak. Ndasku dadi 18, Pak. Lah iki lho sing sakne wong kowe wong ambek dulur ra rukun wong mbok blinduki. Mulane wong ki aja dadi wong bodho. Mergo ngapa wong bodho iki gampang dadi pangane wong pinter ngono lho, Mas. Paling ora iki pendidikan kudu ya. Lah iku Min-mine SMP. Ah, iki kene ro. Lah aku marai belas tanpa sekolah. Nah, iki ngene. Wis sepisan nelake gung panuwun dumateng nyuwun Bapak ingkang mengugati Bapak Bambang Sukulawarga sing werkesa nimbali sakanca mustika bedhaya kinender mangayu bagya kagungan kersa wali matul khitan. Sungatan. Lah wis pandungane wae, wis muga-muga nggone ndarbeni kajat tansah beningan slamet rahayu widodone sambi kala ora ana langan sawiji apa. Oke. Nah. Tak kasih saya tembang. Ayo dong. Katut lanangan. Katut lanangan. Oke, Wah, apik lagu iki viral. Apik. Iki Viral. cawe wedok saiki do katut lanangan kabeh.
Asik. Wes tak trimo lakon iki najan abot tak sangga kowe ngibas ketresnaku milih karo wong liya ada agoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan babakan gandeng aku koyo Arjuna apa penake tak santai nanging hukume dosa apa penake tak baca nanging wedi penjara nanging yen tak terusake saya remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mangko kerasa lara apa penake dan wae udah nglilingi desa Flore onekno musik aja kene tok ah saka kucing apa kowe lali bejot bareng sepeda jengki apa ora kelingan tak tukoke erok sepan wujud tresno wujud sayangku mbok tinggal gelanggang wis tak trimo lakon iki senajan abot tak sangga kowe ngibaske tresnamu milih karo wong liya ada agoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan babakan gandeng aku koyo Arjuna apa penake dan wae udah nglilingi kutha kendange tempone dingenen le yo ben gak balapan he oh oh apa ora kelingan yen mangan sego genjot bareng sepeda jengki apa ora kelingan tak antoke rok sepan matur suwun wujud tresno wujud sayangku mbok tinggal gelang wis tak trimo lakon iki senajan abot tak sangga kowe ngibaske tresnaku milih karo wong liya ada agoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan babakan ganteng aku koyo Arjuna apa penak edan wae udah nglilingi desa cukup wektune wis sore ben judul lakone iya wis Mas Asia nggih terus suwun nggih sayang iki lah oh wedok cewek ya sini wah pipine ngetok lambeku oke dan suka longas wadon terus lakone ayo sowan darane Raja
dolan ning omahmu. Arep dolan nang omahe Mbak Yu Cempluk. Yen ora sang dolan nang omahe Mbak Yu Cempluk, iki rak ya wis ketemu karo Mbak Yu Cempluk ning kene lho. Jane aku apa ndalo kowe. Nek aku ondo ning tengah dalan iki gak enak aku. Arep kondo karo Mbak Yu Cempluk. Wis tak kondo ning kene bae ora apa-apa. Nanging ki aku pengen ngerti, jane kowe iki arep kondo apa karo Mbak Yu Cempluk? Aku jane iki aku ape-ape. Kowe arep rabi? Arep duweni bojo? Iya, Ya karo wong to, Di. Aku wape api karo medho. Tenan. Kowe arep duweni bojo? Iya, Yu. Wong wadon ku ya seneng karo kowe. Wong wadon ku ya seneng karo kowe. Aku mulo kondo, Yu. Kondo Di tak kandhani yo. Yen kowe iki seneng karo bocah wadon, bocike kuwi kondo, Bloko. Mengko yen kowe ora kondo, kedisikan wong lanang liya kowe bakal ikut. Ngono ya, Yu. Iya. Anak tak kondo ayu. Aku dune kowe kondo. Gage nang bali kondo karo bocah wadon kuwi. Sayu. Tapi tok sing tak seneng iki aku wis tak goleki agak ketemu iki ya. Kok goleki lagu Heeh. yen Mbak Yu Cempluk kuwi pengen weruh, sapa to bocah wadon kuwi? Bocah wadon sing tak senengi iku iku umeh ngampal yu. Omahe ngampal. Tak yo cedhak karo aku. Kuwi desaku ngampal kok. Yu. Apa guru omahku kuwi tanggane Mbak Yu Cempluk? Kuwi seprawan kok, Di. Udu yu. Udu iku. Ngarep omahe Mbak Yu Cempluk? Manie. Udu manie. Dudu. Dudu. Kabeh kok dudu. Jane iki wong wadon kuwi sapa? Aku tak kondo ning engko nek aku kondo kowe aja kaget ya, Yu. Ora perkara bocah wadon kuwi kok ya kaget mesti mlayu ora. Bocah wedok sing tak senengi iku ora nolya ya jumpa dhewe. Mbak Yu Cempluk dhewe. Ati Cempluk. Ya yu. Iki mbok aja guyon yen iki kandha seneng karo Mbak Yu Cempluk. Oke, aku gak guyon yo, aku tenan. Kowe ape tak bojo. Kene ya dijemburu. Ora kok ateges Mbak Yu Cempluk iki nampik karo kowe iki ora. Nanging Mbak Yu Cempluk iki durung seneng duweni bojo. Nek perkara senenge engko angger kowe awon aku terus engko lak seneng aku. Sepurane wae yen ki aku ora bisa. Alah yu, kowe gak cake karo aku ayu. Aku yo mesake karo kowe wong kowe iki yo sedulur. Aku engko nek ejan tuwon dalan ngopi le. Aja yo aja entit perkara bocah wadon ae kok yo nganti edan yo aja. Lah aku seneng kowe dolan gelem iki engko terus piye iku. Wis tak golek wadon sak liyane Mbak Yu Cempluk wae yo iki. Gayu, aku ora labi karo wong wedok iya nek ora karo Yu Cempluk. Nanging Mbak Yu Cempluk ki ra bisa. Alah jono. Ilu asape ning nelo Yu. Ora dia ra bisa di. Gelem ah. Ora. Ayo. Lu jadi lu.
lunga nyang pasar nukok tembako karo bapak. Iya pancen. Lunga jam 7 nganti mene kok ora bali kok kowe ora mikirno karo anak. Lho jane iki aku mikir arep goleki Pak. Cah wedok lho Pak anakmu iki kok nek ana apa-apane ning dalan iki terus kaya ngono. Lah umpamane yang pasar kok ya mene ora ana bali. Lah iya sing tak kuwatirno ya kuwi lho Pak. Pamit karo wong gerang. Jarene ing pasar arep nukuk tembako bapak. Ya mene kok ora bali. Iya jane iki mana ndi wae kok. Bapak kecuten ya mbok ne. Iya pakmu kuwi lho ya. Aku iki nang ning pasar kok tembako karo sampean. Lah sak tengah dalan aku iki mau dicegat karo bocah lanang. Dicegat karo bocah lanang. Karepe bocah lanang. Bocah lanang kuwi arep seneng karo cempluk, Kak. Aku seneng karo kowe. Lah upamane cah lanang seneng karo kowe rak patut ya, Bro. Kowe wis gedhe wis pantes dadi Maja Putri. Sederok maneh dadi nganten nekakno buan. Aja ngene ya Pak wis diarep-arep kok ya Pak ya. Aku iki ora seneng karo bocah lanang kuwi kok, Pak. Ora seneng. Malah dhewe iki koyak-koyak karo aku. Tenan. Sing kaya karo kowe ya kudu mikir kene iki. Kok kurang ajar wani koyak-koyak isuane cemplung. Bapak, sampean iki kok yo nesu-nesu. Wis ben diajar pakmu gedhe paten anak iso. Ora seneng. Dadi mbah. Ora seneng karo kowe. Bapak, sabar, Pak. Ini kok masuk gini ya, Pak. Nang iki wis ora nganggo birit-birit. Anak cemplung rento iki piye rek Pak arep diajar iki. Lho jarene dioyak bocah lanang dhewe ora Iya kok malah dicegati arep dianu kok. Pak sampean iki gampang temen arep ngajar karo wong lanang iki. Iki sop. Lah takone dhewe. Wis sak durunge mati saka tanganku. Kowe bocah saka ngendi? Lan sapa jenenge wong tuamu? Lamun kowe mati ora dadi arep. Kados ngaten. Kula Subroto saking Kabupaten Trenggalek. Subroto saking Kabupaten Trenggalek. Yen ngono panjenengan putrane Kanjeng Adipati Galek Dedo Ngalem. Waduh. Kondo lho, monggo. Pak rapopo, Pak. Monggo, Ayo dikepruk. Keprok tenan lho. Iya lah. Keprok tenan kok. Monggo Den kula aturi. Monggo. Lho, ora sedo Pak Patri iki, Pak. Ora. Sampeyan iku sinten to, Pak? Kula niki ndolo. Pakane Cempluk Warsi. Oh, bapake Cemplung Warsi. Lah kok ngantos sampeyan iki bujung dateng anak kula Cempluk. Larahipun kados pundi? Wonten margi kula pinanggih kali Cempluk dipun oyak-oyak kali Jin Gento. Ing pangajab Jin Gento niku badhe mundhut garwa kali. Ing Cempluk niku boten bisa. Nggih. Kula ndadosaken pasulayan. Lajeng kula matur. Ngaten Den Subroto panjenengan tak aturi kantreng wonten ing Ngampal mangke Gento mangke kalih kula sing kula Kados ngaten. Jane guri nduk. Ayo, ayo. Monggo, monggo. Lah yo kok banget kan yo Pak yo. Ora ngerti nek kowe iki sing dhuwure apa piye.
disintak api nyoje. Seretak sapi. Kowe iki ngopo kok wetoke kok rayumu kaya-kaya ana kahanan sing nyenengake karo Mbok golek iki sapa kok lingak-linguk kowe iki goleki sapa? Aku goleki yu cempluk, Dik. Goleki dulurmu wedok cempluk. Arep mbok ojak nang endi nek kowe kepen goleki dulurmu wedok cempluk. Nek aku gak temu cempluk, temu kowe aja ayo, Dik. Ya padha ae kumpul. Mergo kowe iki ponakane Pak Ginggolo. Iya toh? Ora ketemu Mbak Yumu cempluk ora apa-apa. Takon apa wae mengko karo aku. Ngono, Dik. Padha ayo, Dik. Padha ae karo Apa Mbak arep Demo. kandha apa gage ndak kandha. Ngene lho, Dik. Aku tak kandha karo kowe. Aku goleki cempluk iki jange iki yu cempluk iki ape tak rabeni, Dik. Seragene ku piye? Ape tak pek bojo. Kowe arep kepek bojo karo Mbak Yumu cempluk. Kowe iki piye apa piye? Cempluk kuwi sapa? Gento kuwi sapa isih sedulurmu yo le yo. Bocah bagus, bocah ganteng ngurungke. Nggonmu duweni rasa tresno dening Mbak. Golek wong wedok saliyane mbakmu cempluk wae. Oh, aku saguh nglamarno karo. Ah, Pak Demunggolo saguh. Bener cempluk iki dulur. Nek ora tunggal bapak piye? Enggak apa-apa, Dik. Ora apa-apa. Ulane iku, Dik, aku njaluk restu karo kowe. Aku rabekno karo yu cempluk. Ora usah njaluk restu. Restu yo iki. Delok meneh mantu karo Dimas Subroto. Ayo padha di Mulai-mulai gedean diapon karepmu apa? Ana apa? Hah? Metu to Le, kok agek bali ki jare ki mau mandi to Le. Kok pencilaan? Pak, gimana aku dolan ning omah Pak Cenggolo. Ning kono aku nembung karo Pak Cenggolo. Lembung apa? Aku nembung nek yu cempluk ape tak pek bojo. Kowe iki ape mek bojo karo cempluk? Seneng aku seneng nek kowe ape duwe bojo karo. Iki tak duwe bojo ngono ya. Kowe ben njang-njang putu, Mbok. Ate nyender Le. Nek ngono ya ora tak mbok gak terus piye ku. Lah iki wacan, Pak. Paling aku nembung karo Pak Cenggolo. Pak Cenggolo kuwi ora jeneng malah ngamuk karo aku, Pak. Sebabe apa kok ora seneng? Cempluk gak oleh tak pek bojo. Mergo wis duwe pacangan karo Dimas Broto. Duwe pacangan Dimas Broto. Lah kowe seneng apa ora karo cempluk? Yo seneng apa, Pak? Nek kowe ora rabi karo cempluk, alung kowe mati. Halo pacarnya lho, Pak. Pacarnya. Yo, nek ngono aku sing ngegokake. Carane ngene, ayo melu. Ini carane. Lah yo dandang bocah bagus kene opo? Pak, ora ngerti wong iki. Kawujudanku kowe Dimas Burung.
Nek omong aja pelu aja kedal. Piye to, Hek? Sing biasa karo Den Mas Broto. Ngono ku. Iki gento anakmu iki. Iki sapa? Ora usah pangling. Alah. Sing mbok pesen anak kowe ngono kok soalnya. Iki mau olehku. Patene tak tekek. Leles kondalan. Ya mbok amu kuwi ae. Nek kowe kepengin duwe bojo karo Cempluk, saiki kowe mlebu taman iki. Om tuan doa. Ayo ayo. Aku ninggalke kelawan kowe yo, Plok. Isine sing mripati mung kowe. Mula bukane nganti aku bali kepengin cedak kelawan kowe, Plok. Jenengan iki kangen karo Cempluk. Iya. Mboten aku. Iki pirang dina? Kamu angkat iki pirang dina? Alah, jenengan iki lho. Lho kok piye to? Ada acara. Ada acara. Nek ana acara sok nek iki mbok yo kabar. Calon garwamu iki aku. Sing jenengan kalon. Ayo. Kene. Kowe iki lho. Calon bojomu iki aku Den Mas Broto iki. Jenengan calon Iku iki. Pola mojo aku. Ini iki lho Pak Tok. Bingungi wong. Nek aku nek ngene. Pola. Mengko dhisik isana nanti kowe cegak lawan Cempluk iki sapa Yo. Nek kowe iki takon, aku Den Mas Broto ana ing Kabupaten Garut. Subroto ora ana telu-loro mung sawijak. Putra ana ing Trenggalek. Nggih. Ojo ngaku gawar yen to kowe Subroto. Den Mas Broto iki aku. Subroto asli Aku. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan iki. Oh, niki lek mantune jenengan iki kula. Lan iki to. Lah niki kok wonten sing mbani. Aku iki bingung. Bingung lah apa lagi. Den Mas Subroto. Kowe bojo bagus iki ora sah. Lah ngono lho, Plok. Dasare putrane Kanjenge Bupati Ndalen. Ya aku ngerti. Den Mas Subroto iki rak mung siji. Ora ana kok Subroto ngomong siji. Nanging dina iki anae, Pak. Den Mas Subroto ki dadi loro. Endi? Kasa. Iya. Den Mas Subroto. Putra saka Galek. kula putra saking Trenggalek. Sampeyan iki nggih Den Mas Subroto. Den Mas Broto asli ya iki. Asli. Nggih. Kalau di kasar, Pak. Aku mau kepengen takon. Napa? Endi sing jenenge Subroto asli? Ngatung. Lho, pengajian. Ngacunge paling dhuwur dhewe cetha nek iki Den Mas Broto. Sing Subroto asli mojok. Mojok. Ayo. Asli mojok. Lho kok Lho kok Duk, mojok asli? piye, Duk? Kok asli kabeh, Duk? ning ngrungokno Aku wae. dhewe ya bingung kok. Sing ora asli ngatung. Ya aku ngacung, Duk, aku ora asli Subroto. Sampai kula Den Mas Subroto. Mriki. Duk. Sampeyan iku nggih seneng anake kula Cempluk. Lho nggih to. Sampeyan nggih manten ugi seneng kalih anake kula Cempluk. Kula putra saka Niki enten sayembara. Sinten sing kuat ngampani komole kula? Nggih, niki sing jenenge Subroto asli. Sampeyan wani napa mboten? Nek
kula niki wani-wani ki mawon. Monggo. Kok sampean sing asli ya? Nggih. Sampean wani napa mboten? Ageng tresna kula kalih Cempluk. Kula badhe mugi giri patembe. Oh, ngaten. Kamanono. Waspadake, Bro. Subondo Setone iki sepasu. Kake. Ana ing desa yen. Asli niki kula tak mlebet mawon. Manggarin. Wonten apa? Iki sing asli lho, Pak. Sampeyan iki asli. Nggih kudu ngrasakake kalih kombole kula. Lho, sampean iki dos pundi to? Lah mangke nek kula jenengan tampani kombole sampean nganti mati, bojo sampean iki anak sampean lho. Ora apa-apa, Mun. Sampeyan kudune ora ditangkepun ngrasake kae iki. Abot kaya wong. Eh, Pak. Wis go Pangeran dadi Ya, Pak. Nggih. iki jen gento wis tak sodok. Enggak, pilih. Kowe lho kok ora ngrasakno sing asli sing ndi? Sing palsu ndi landuk? Barang dinae padha kabeh. Rasane padha kok. Rasane ya padha. Iki durung ki, Pak. Nah, wis iki dina manggon sak. Ini balik cek. Iki sing ya. Mari. Horas. Pripun? Rasane pripun, Den? Duwe mantu gantenge kaya ngene kok arep mati, Paribasane aku duwe mantu ganteng menapa wae. Duh, aduh, pipiku. Lah, dicium Mas Rata. Mas Rata. Lho, Pak. Iki sapa? Woi, mulai, Duk. Kali. Aku golek iki Rata. Iki melu edan, Mas. Mulai. Iki melu edan. Mas Rata kok ayu ngene iki. Iki Pak tolong iki. Iki piye, Pak? Wah, Iki piye? Kang. Iki rak minten to, Di? Iya, ponakan. Lho kok nganti kaya ngene iki terus kepiye? Bocah ayu kok kaya ngene iki piye? Ketoke kok Carane rak arep di Pak mantu Kanjenge Bupati Trenggalek ora Arep dipek mantu karo Kanjenge Galek. Ya terus ya terus minten kedanan karo Den Mas Broto. ngene ya Di malah dina iki Den Mas Subroto iki malah arep dadi mantu. Lho, niki. Den niku anak kula minten niku pripun, Den? Suwinten ngantos edan menika edanan kali kula. Bocah bagus kaya ngene iki to, Di. Kados pundi to, Pak? Iki ngene ya, Den. Iki mesak tak tambanane luwih dhisik. Jadi supaya mari, supaya waras, mengko ditakoni gablak Njaluk rangketene piye ya? Mari dadi waras, dadi beras. Waras, mari duduk, emanayumu duduk, nak kok beto, cilaka mesana padi, oke? Waras. Waku Pak kok bakaku. Iki temburono iki sandang kene. Anu ten juange ten sakit, durung wedok ten. Sate ya, Pak. Aja buntutan. Delok ae.
kang kepengin nduk rewangi gerah salah ton iki ra mergo kedanan karo Den Mas iku. Gemblok, kowe mesake karo dulurmu minten nganti dheweke kaya ngene mergo kedanan karo Den Mas Subroto. Upamane kira-kira diwayuh karo Den Mas Subroto, kira-kira kowe cocok apa ora Di? Ae lho, paling tak takoni. Kang, iki yo kari sing nglakoni. Lah nek sing nglakoni gelem wong tuwa yo anu. Pripun Den? Upami Sampeyan ngomong ampun telek-telek mawon. Niki pun pawaan. Kula kantun lampahi. Sampeyan ora kulino wahyu ampun wahyu. Nak kulino wahyu sampeyan wahyu mboten napa-napa. Umpama kowe tak payu kepiye? Seneng setengah arep-arep meneh. Lah nek kowe ora gelem aku yo ora bakal mayuh karo Sumin. Wis Pak, ora dadi napa mesake ora disuminten kok. Kowe piye nduk minten kira-kira kowe mlenggono apa ora? Lara-larane wong wadon iki yen ditanding rasa, ditanding rupa karo wong wedok liya. Kula sampun biasa Pak Den. Ngono. Nggih. Ya wis ah, kowe piye, Tro? Ning sampeyan ampun kaget nggih. Niku bendina enten paketan teko sampeyan nggih ampun kaget. Oh, nggih bojo ayu paketan teko ya diterima ngono wae. Boten dados boyo pangapa lamun sedaya kala wau sampun lenggono. Nampi dateng kula kula sabar. Ngaten nggih, Den. Kaluputan monggo dipun pendhem wonten ing bumi Pangapura. Ingkang kagungan kesa menika nyuwun lampahan suminten edan. Lah suminten edan sampun waras, ampun dipun tulat kados dening suminten mung lelampahan. Monggo sareng-sareng gembul bujana andha